Piye Lur, iki bodohe Gurgari petang dina. Iki kira-kira wis do nampa THR apa urung? Wah, iki bodo-bodo malah gur penekan kok ngene iki lho, Jan. Wis. Dandan gendeng, dandan omah. Ora metu THR malah iki ben omahe rapi. Piye pokoke iki sing sabar pokoke iki lagi kahanan. Lagi kahanane lagi angel iki. Direwangi kemringet urung iso metu. Pokoke sing semangat ya, oke. Tetep cedhak karo pusat.